Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sawfiyuhu wa khaliluhu addal amanah wa balagha risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'du, para bapak, para ibu sedaya yang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang punika kita saged silaturahim, saged talabul ilmi, saged i'tikaf dan insyaallah nglambai sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, monggo kita awiti maos surah Al-Fatihah lajeng donga, lajeng kita maos surat Al-Mulk ayat setunggal tugi 11 insyaallah ya. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur.
takadu tamayyazu minal ghair kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzanallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bidzambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Sadaqallahul adzim. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat 6 7 8 9 10 11 insyaallah. Insyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kala wingi sampun kita bahas babagan Gusti Allah sampun nyiptakaken alam semesta menika mboten wonten tafawut, mboten wonten ingkang mboten pas. Nggih. Mboten wonten ingkang mboten pas. Sedaya menika pas Bapak Ibu sekalian. Mboten wonten langit ingkang bentet. Wonten nggih. Bintang mboten wonten sik cuwil, ngoten niku mboten wonten Bapak Ibu sekalian. Nika ingkang disebat tafawut. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, bangunan griya napa-napa niku ingkang awis menika pasipun bangunan napa nggih naminipun nek basa anu presisi. Napa presisi nika? Misalipun masang keramik misalipun nggih. Kalau pasang keramik kok dhuwur siji ngoten nika. Nika naminipun wonten presisi nggih. Nah, masang boto menika mboten pas, siji luwih dhuwur nika naminipun mboten presisi. Teng Australia menika tukang-tukang batu menika awis, bayaranipun awis Bapak Ibu sekalian. Setunggal boto menika nek masang setunggal boto menika bayaranipun menika setunggal boto setunggal dolar. Satu batu bata niku setunggal dolar. Nggih. Nek setunggal dolar Australia saya nggak tahu berapa. Ya kira-kira setunggal botol niku 15.000 setunggalipun. Monggo masangipun kathah nggih. Ingkang awis namanipun, ingkang awis menika tepatipun presisinipun, boten botonipun larang boten. Nggih. Nek tem mriki waton masang terus sing penting pasang ada. Ingkang awis menika presisi. Dados Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, posisi langit alam semesta menika sedayanipun napa naminipun presisi nggih, pas ngoten nika. Mboten wonten si goyang bentet nika mboten wonten. Niku ingkang disebut makrokosmos. Makro menika alam semesta ingkang ageng menika. Nika ingkang disebut makrokosmos nggih. Cobi kita pirsani. Menawi alam semesta menika disebat makrokosmos, mangke awake dhewe menika disebat mikrokosmos. Cilik nggih, alit nggih. Maksudipun napa Pak Jamal? Mikrokosmos niku sanes sing wadah beras niku. Kosmos. Wonten sik kagungan iki. Menawi alam semesta menika seimbang, kedahipun kita nggih seimbang Bapak Ibu sekalian. Kita menika kedah seimbang. Kita nika menawi boten seimbang menika boten saged mlampah.
Mboten saged mlampah Bapak Ibu. Kita nika sae seimbang sedayanipun menika. Mila kita niku kedah kita jagi keseimbangan menika. Salah satunggalipun menika pola makan. Nah, pola makan menika kedah seimbang Bapak Ibu sekalian nggih. Biasanipun ingkang menika ibu-ibu nika antara keinginan kali kebutuhan menika mboten seimbang. Wonten tiyang sade napa ideran menika bangsa ciduk, bangsa napa ngaten nika nggih, ider ngaten nika. Mesti ditumbas kali ibu-ibu nika. Mesti ditumbas kali ibu-ibu. Padahal teng griya sampun kathah. Mun gadah ember, wah iki murah ya tuh. Ditumbas ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Nika mboten seimbang ibu-ibu nika. Antara kebutuhan kali keinginan. Biasanya inggil keinginanipun nggih. Jane mboten butuh. Pola makan kita nggih sami Bapak Ibu sekalian, kedahipun seimbang. Kita menika wonten kebutuhan fisik lan kebutuhan rohani kita. Nggih. Menawi kebutuhan fisik kita nggih dahar, wonten sekul, wonten tempe, wonten tahu dan sebagainya. Rohani kita nggih betah maaman. Butuh makanan Bapak Ibu sekalian, nggih. Butuh makanan. Napa makananipun rohani? Kerupuk mboten. Tongseng nggih mboten. Makanan rohani menika nggih kita ngibadah dumateng Gusti Allah. Salat jamaah, ngaos menika kedahipun kita menika seimbang Bapak Ibu sekalian. Kedahipun seimbang. Mila menawi panjenengan mirsani logo tiang-tiang Cina nika nggih wonten yin and yang, yin yang ngoten ya. Nika wonten gambaripun keseimbangan antara putih dengan hitam. Nika hidup itu harus seimbang Bapak Ibu sekalian nggih. Dados olahraga menika nggih ibadah Bapak Ibu sekalian. Kalau wingi mirsani langit itu juga ibadah. Kita kedah seimbang ya, supaya kita nika memang mboten tafawut nggih. Kita kadang-kala sakit menika karena pola hidup kita nika mboten seimbang. Pola hidup kita tidak seimbang. Banyak melakukan hiburan sementara ngaji mboten nate misalipun nggih. Banyak melakukan napa maem dahar gitu, tapi tidak pernah olahraga misalipun. Ini mboten seimbang Bapak Ibu sekalian. Mila saya sangat wonten ibu-ibu sami senam, bapak-bapak napa Pak goes gitu. Jalan-jalan gitu. Nika saya Bapak untuk menyeimbangkan. Berarti saweg ngamalke ayat menika Bapak Ibu sekalian. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Nggih, mboten wonten tafawut, mboten wonten jonjing ngaten nika nggih. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kita lajengaken saknika babagan tiang-tiang ingkang kafir. Nggih, tiang-tiang ingkang kafir. Kita pirsani. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 6. Walilladzina kafaru birabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Walilladzina, dan bagi orang-orang kafaru yang kafir, mboten purun iman, mboten purun ngimani Gusti Allah lan Rasulipun, kafir dumateng sinten? Birabbihim, dumateng Rabb mereka, nggih, Tuhan mereka, nggih. Mongko piyambakipun mangke pikantuk adzabu jahannam, pikantuk siksa neraka, naudzubillah min dzalik. Wa bi'sal masir, wa bi'sa dan tempat kembali, wa bi'sa dan jelek, masir tempat kembalinya. Nggih, masyaallah. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Walilladzina,
dan bagi orang-orang yang kafir. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kafir menika artosipun menika menutup. Kafir menika menutup diri nggih. Bahasa Inggris itu cover. C-O-V-E-R-E cover. Cover itu artinya tutup. Ngaten nika. Buku ada covernya nggih. Karena memang menutup isinya. Menutup lembaran-lembarannya. Tiang kafir menika menutup dirinya dari kebaikan. Mboten purun nampi kesaenan. Mboten purun iman dumateng Gusti Allah. Menika menutup ya Mbak Ipun menika. Naudzubillah min dzalik. Lan mangke teng ayat salajengipun menika. Salah satu sifat orang kafir menika kadzdzaba, berbohong. Berbohong. Menawi berbohong menika aslinipun piyambakipun menika mengertos dirinya itu tahu bahwa ini itu bohong. Misalipun kula ditanya oleh orang-orang, Pak Jamal, Masjid Patok Negoro ki nak ndi ngoten nika. Masjid Patok Negoro Ndongkelan nika teng pundi ngoten nika. Lajeng kula sanjang, oh Patok Negoro kuwi ning Sleman ngoten niku. Padahal teng Bantul. Karena saya tahu kemudian mengucapkan yang tidak benar, itulah yang disebut bohong. Disebut sebagai bohong. Tiang kafir menika menawi kafir mawon menika wonten tiang ingkang boten orang yang tidak berbohong sebetulnya. Aslinya dia tidak berbohong, tapi karena memang tidak mengejar hidayah. Tidak mengejar hidayah. Jadi maka dia tidak mendapatkan hidayah saking Gusti Allah. Boten pikantuk iman saking Gusti Allah. Kita pirsani. Lan tiang-tiang ingkang kafir dumateng sinten? Dumateng Rabbipun. Rabb menika benten kali ilah. Wonten ilah, wonten Rabb, wonten napa-napa nggih? Teng bahasa Arab menika nggih. Rabb menika artosipun Gusti Allah ingkang ngopeni, memelihara, memanage nih cara sak menika nggih. Memanage kehidupan saking lahir dugi mangke teng akhirat menika asmanipun Rabb. Menawi Khalik menika nami nyiptakaken mawon. Menciptakan saja itu namanya Khalik. Tapi Gusti Allah mboten, sak sampunipun dadosaken kita, mangke Gusti Allah menika Rabb. Rabb menika ngopeni. Ngopeni kita Bapak sekalian, masyaallah. Ingkang paring rezeki nika sinten? Gusti Allah. Ingkang paring kesehatan nika sinten? Gusti Allah. Ingkang paring napa-napa mawon Gusti Allah. Gusti Allah menika Rabb ingkang ngopeni kita sedanten. Masyaallah. Tiang kafir menika mboten percaya kalih Rabbipun, padahal sampun dipun openi diberi rezeki. Tiang kafir menika nggih sami Bapak Ibu sekalian pikantuk rezeki saking Gusti Allah. Mendapatkan rezeki dari Gusti Allah sami. Nggih. Tapi tetep mawon piyambakipun menika mboten purung iman dumateng Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik. Nggih nika. Lajeng pikantuk napa tiang-tiang ingkang mekaten menika? Azabu jahannam. Pikantuk azab siksanipun jahanam. Kita pirsani jeneng jahanam menika nggih kathah teng Al-Qur'an nggih. Secara bahasa menika artosipun kalih. Setunggal artosipun sumur. Sumur Bapak Ibu sekalian. Ingkang angka kalih mangke artosipun menika kados tong sampah, tempat sampah. Naudzubillah min dzalik. Kita pirsani. Wonten hadis ngendika mekaten. Kanjeng Nabi kali sahabatipun menika tiba-tiba niku wonten suwanten ada suara kados pundi nggih Pak?
Bler ngaten nika kinten-kinten nggih. Wis pokoke mboten wonten digambaraken. Wonten suara ngaten nika. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika kali sahabatipun, "Ya sahabat, kamu tahu enggak itu suara apa?" Ngaten nika. Lajeng sahabat ngendika, "Allah dan Rasulnya yang lebih tahu." Lajeng Kanjeng Nabi ngendika malih, "Itu adalah suara batu yang dicemplungke, ingkang dipun cemplungke saking pinggir neraka 70 tahun yang lalu. Nembe dugi teng ngandhapipun neraka. Dados saking inggil menika nyemplung nika 17 tahun. Dugi dasaripun neraka nika. Panjenengan anapa kita nek nika dijatuhkan saking sak meter menika dugi ngaten niku pinten menit, pinten jam. Sekedhik lho Bapak pisan, namung sedilit nika. Nika 17 tahun. Sinar matahari menika murup ngaten nika, ngaten nika. Dugi teng bumi menika 8 menit. Niku 8 menit Bapak Ibu sekalian. Dados biar ngaten nika teng mrika dugi mriki nika 8 menit. Jauh karena jauh jaraknya itu. Sakniki neraka menika saking bibir neraka dugi ngandhap menika 17 tahun. Waktu dawah menika. Berarti neraka menika jero sangat ngaten nika. Jero sangat Bapak Ibu sekalian. Nika. Masyaallah nggih. Jero sangat. Padahal mangke kita pirsani isinipun menapa nggih. Ingkang angka kali artosipun jahanam menika tong sampah. Tiang-tiang ingkang boten bermutu, tidak berkualitas karena tidak mau beriman, cemplungke. Bahasanipun menika boten dilebetke. Ning dicemplungke. Mangke ulqu fiha, mangke kita pirsani. Mboten ndak mereka dimasukkan ke dalam neraka, mboten, ning dicemplungke. Berarti nek dicemplungke niku mboten kangge. mboten mutu ngoten nika. Jadi kalau yang dimasukkan itu mesti sesuatu yang berkualitas, bermakna. Nek diuncalke niku mboten kanggo. Tiang-tiang ingkang mboten kangge menika dicemplungke. Mangke bahasanipun mekaten teng Al-Qur'an. Kita pirsani teng surat liyanipun tentang jahanam. Inna jahannama kanat mirsada. Wonten teng surat An-Naba nggih. Mirsad menika kados tugu. Inggil ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Untuk apa? Untuk melihat orang-orang di sekitarnya. Contoh ingkang sederhana. Pojok beteng menika aslinipun untuk memantau musuh nggih, riyin-riyinipun mbok menawi nggih, untuk melihat di sekitar luar keraton itu ada apa. Mila wonten tempat-tempat nika kerawaan nika nggih. Mirsad menika mekaten Bapak Ibu sekalian. Untuk melihat dari jauh siapa-siapa yang nanti akan menjadi sasaran tembak musuh nggih. Musuh niku akan ditembak. Mirsad menika nggih mekaten, siapa nanti yang akan menjadi membernya jahanam, menjadi anggotanya jahanam, siapa yang akan menjadi keluarga besar neraka jahanam. Niku mirsad. Naudzubillah. Kapan dilihatnya? Dilihatnya saat niko. Sekarang itu mereka, neraka itu sudah memantau, sedang melihat siapa nanti yang akan masuk menjadi anggotaku. Ngoten niko Bapak Ibu sekalian. Terus menawi panjenengan disorot ngoten niko panjenengan delik. Pripun cara ndelike Pak Jamal? Nglampahi kesaenan. Niku ndelikipun. Ya, ndelikipun itu nglampahi kesaenan Bapak Ibu sekalian. Mboten ketinggal nggih.
Nek Allah mesti ketinggal mangke disorot kali neraka jahanam. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mila Bapak Ibu sekalian, kita mengadakan nyuwun donga-donga teng Gusti Allah supaya terhindar dari neraka jahanam nggih. Nah, menika tiang-tiang kafir menika mangke badhe pikantuk azab jahanam, siksa neraka jahanam. Wa bi'sal masir, dan tempat kembali yang jelek gitu. Terus sesuatu yang jelek menika dicemplung itu mereka. Kalau wau dados kados tempat sampah menika. Panjenengan mboten mungkin kok nglebetke barang berharga kagunganipun panjenengan, kagungan emas, kalung dilebetke teng tempat sampah, mboten mungkin. Karena masih terpakai dan berharga ngaten nika. Ning sing mboten kangge dilebetke teng mrika. Mbok menawi napa kertas bekas ngaten nika mboten kangge jemplung menika. Bekas ngonceki mak-eman napa nggih buah dijemplung kaya menika. Yang tidak terpakai masuknya di neraka jahanam. Tiang-tiang ingkang mboten terpakai. Wonten tiang-tiang ingkang boten berkualitas, boten nate ibadah, boten bermutu. Nauzubillah min dzalik, dilebetke tong sampah. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Wa bi'sal masir. Tempat yang jelek itu ada di sana. Nauzubillah. Mila Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita tidak usah terlalu heran dengan kondisi di dunia. Orang-orang mengejar kehidupan duniawi ngaten nika. Enjang sampun mangkat teng tempat pedamelan ngaten nika. Sonten napa dalu nembe kondur nembe wangsul ngaten nika. Ninggalke salat. Ninggalke salat Bapak Ibu sekalian. Kathah tiang-tiang ngaten nika. Kathah tiang-tiang. Teng mriki mboten wonten insyaallah. Mboten insyaallah nggih. Teng mriko-mriko insyaallah. Mboten nate salat Bapak Ibu sekalian, naudzubillah min dzalik. Nggih. Kira-kira ngaten nika mlebu surga napa mlebu neraka? Naudzubillah tsumma naudzubillah nggih. Mudah-mudahan kita semuanya dan anak cucu zuriyah kita dihindarkan dari neraka jahanam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita pirsani ayat pitunipun. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Idza apabila ulqu dilemparkan, diuncalke, fiha di dalamnya, sami'u laha maka akan mendengar, laha darinya, syahiqan suara si mboten eco, wahia dan dia tafurun. Tafurun menika menapa artosipun teng mrika? Napa, Pak? Membara nggih, membara nggih. Ngaten Bapak Ibu sekalian, tafur menika nanti tak sampaikan dulu. Idza ulqiya, idza ulqu sami. Idza ulqu, dan apabila dilemparkan, sekali lagi bahasanipun menika tidak dimasukkan, tapi dilemparkan. Nek dilemparkan menika diuncalke menika berarti nggih mboten kangge ngaten nika. Panjenengan wonten sampah diambil kemudian dilemparkan ke tempat sampah nggih. Wonten tikus mati ngaten nika. Lajeng digodhek ngaten niku Pak. Napa namine? Digodhek ngaten nika lajeng dilemparkan ke tempat lajeng diurugi. Itu karena tidak bermanfaat. Kenapa tidak bermanfaat? Ya karena memang dia tidak berusaha untuk menjadikan dirinya itu berkualitas ketika hidup.
Manusia yang seperti itu karena dia tidak berusaha untuk menjadi orang yang berkualitas. Orang yang berkualitas menika kagungan iman. Orang berkualitas menika kagungan iman Bapak Ibu sekalian. Niku berkualitas. Saknajan teng saknajan teng donya menika piyambakipun menika secara ekonomi bukan orang kaya, bukan orang berpendidikan, nyun sewu. Tapi karena dia punya iman, derajatipun naik Bapak Ibu sekalian. Jadi orang yang berkualitas karena napa? Kagungan iman. Kagungan iman. Napa malih nek piyambakipun menika meningkatkan setunggal malih inggih punika kagungan ilmu. Niku akan dinaikkan lagi kualitasipun. Nggih. Akan dinaikkan kualitasnya. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan meninggikan derajatipun tiang-tiang kali setunggal tiang ingkang kagungan iman dan angka kali tiang ingkang kagungan ilmu darajat beberapa tingkatan. Masya Allah. Niku Bapak Ibu sekalian. Atas iman menika berkualitas menika. Ilmu menika langkung berkualitas malih supaya kita tidak diuncal ke mangke teng naudzubillah min dzalik. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Rikala dilebetke mangke neraka menika bersuara. Sami'u mendengar laha syahiqan. Syahiqan menika mekaten. Atosipun wonten kali setunggal yang bersuara itu adalah nerakanipun. Bapak Ibu sekalian, kita nika sampun nganggep nek neraka menika mboten saged napa-napa. Benda mati mboten. Neraka menika hidup. Bahkan bisa bersuara. Bisa bersuara. Pirsani. Wonten teng surat napa nggih? Surat Hud insyaallah nggih. Gusti Allah bertanya kepada neraka. Yauma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal mim mazid ngaten niku. Gusti Allah nyuwun pirsa, neraka, apakah kamu sudah penuh? Ngaten niku. Gusti Allah bertanya kepada neraka jahanam. Halim talati, apakah kamu sudah penuh? Lajeng dijawab kali neraka jahanam, wa taqulu hal mim mazid, napa wonten tambahan malih Gusti Allah. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Pirsani teng surat Hud ayat 3 surat Qaf maaf. Surat Qaf ayat 3 Halim talati ingkang nyuwun pirsa menika Gusti Allah lan malaikat sakjenipun nika teng surat Qaf menika. Apakah kamu sudah penuh neraka? Ning jawabane neraka hal mim mazid. Napa wonten tambahan malih Gusti Allah. Dados tegesipun neraka menika boten-boten batasipun. Sangat luas Bapak Ibu sekalian, masih menerima anggota. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah min dzalik. Setunggal, nggih. Yang berbunyi itu adalah nerakanipun. Suaranipun kados pundi? Syahiq menika ngaten. Suara yang tidak enak didengar menika syahiq. Suara yang tidak enak didengar menika adalah suara keledai teng Al-Qur'an nggih. Ngik ngik ngaten niku ngeten ya. Mboten enak gitu. Mboten enak. Kita nika Bapak Ibu sekalian, suara bising menika mengganggu telinga. Nggih napa mboten Bapak Ibu sekalian? Mengganggu sangat gitu. Wonten misalipun nyun sewu nggih, wonten napa gitu, teng mriki nyetel napa, teng mriki nyetel napa. Suara bising itu sangat mengganggu. Teng dunya, teng negara-negara menika negara yang paling bising menika India. Terutama teng kota Mumbai. Teng kota Mumbai menika teng lampu merah menika tandin kok kenceng sangat Bapak Ibu sekalian. Kenceng sangat tandin ngaten niku.
Mila sakniki menika teng Mumbai turipun didamel aturan. Didamel aturan supaya suara itu tidak terlalu bising. Ngoten nika. Dibuat aturan. Menawi nika lampu merah nggih. Lampu merah menika wonten biasanya wonten 4, 3, 2, 1 nembe hijau nggih. Biasanya pun mengatakan nika. Wonten aturan begitu mau 3, 2 menika wonten tin ngoten nika mangke merahipun tambah. Jadi semakin lama menjadi merah malih ngoten niku. Kalau ada suara din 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 ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Teng Jepang menika suara klakson menika mboten wonten. Mboten wonten suara klakson Bapak Ibu sekalian. Karena suara klakson menika dianggap sebagai kemarahan. Jadi nek bunyikan klakson menika awon nek teng mrika. Padahal mobil-mobil klakson motor menika damelipun teng mrika. Tapi tiang mrika mboten nate membunyikan suara klakson. Terus klakson itu adalah sebagai bentuk kemarahan orang kepada orang lain. Kalau terpaksa nembe dihidupkan. Nika klakson teng mrika teng beberapa negara. Bapak Ibu sekalian, teng jahanam menika suaranipun bising. Mboten enak Bapak Ibu sekalian. Nyun sewu. Sakniki nika kathah tiyang-tiyang ingkang ngece kali neraka jahanam. Teng medsos menika nyun sewu. Orang-orang itu ngece neraka jahanam. Nanti kalau saya masuk neraka, ya Mbak Ibun Sanjang, saya akan buat konser musik. Nanti nih Bapak Ibu sekalian, teng medsos menika. Naudzubillah min dzalik. Dikiranya sama dunia dengan neraka menika. Ya Mbak Ibun mboten nate nderek tadabbur Al-Qur'an dinten Setu mesti. Masyaallah. Niku Bapak Ibu sekalian, kehidupan sekarang mekaten. Ciptaanipun Gusti Allah, kehebatan Gusti Allah menika disepelekan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Nika syahik. Nggih. Bagaimana bunyinya syahik menika suara nyedot menawi kita nafas menika rak wonten keluar dan masuk nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Syahik menika ngaten nika. Tapi ada suaranya. Ngaten nika. Nah, mangke medal menika ngaten nika niku disebut zafir. Mangke teng surat liyanipun wonten. Dados zafir menika medal, menika syahik menika menghirup. Ngaten nika. Bapak Ibu sekalian, mangpirsani. Tiang-tiang ingkang nangis menika menawi nangisipun menika sampai sedih ngaten nika. Nangisipun mboten teng mriki, mboten teng mulut, mboten teng irung, tapi nangisipun dugi mriki. Dugi dodo. Sinten misalipun nggih ditinggal meninggal orang yang dicintai misalipun nyun sewu. Entah anaknya, entah siapa mawon, niku nangisipun dugi mriki Bapak Ibu sekalian. Ibu saya itu ketika adik saya meninggal menika nangis piyambakipun menika kondur saking bedamelan piyambakipun nangis ngaten niku. Nangisipun dugi mriki Bapak Ibu sekalian. Dugi mriki. Berapa lama nangisnya? Setunggal tahun nangis ibu saya itu nangis, dan nangisnya itu dugi mriki. Terus nek menghela nafas menika dugi dodo nggih. Nika ingkang disebut syahik. Neraka itu menghirup nggih dan bersuara. Suaranya itu mengandung kebisingan ingkang boten enak didengar oleh telinga. Nika ingkang disebut syahid. Naudzubillah min dzalik. Terus suaranya bising ngoten niku. Begitu dilemparkan orang teng lebetipun neraka, lajeng neraka nika ngoten niku kinten menghirup ngoten niku, tapi bersuara ingkang kados suarane keledai menika. Suara yang tidak enak didengar niku syahid.
Naudzubillah, wahia tafur. Wahia, oh sekedap. Tadi syahik ada dua, setunggal itu adalah suara nerakanya. Ingkang ongko kali yang bersuara itu bukan nerakanya. Mangke teng surat liyanipun, yang bersuara itu adalah penghuni nerakanya. Naudzubillah min dzalik. Cetha nek niki, cetha dilemparkan kepada api, ke dalam api yang tinggi dan sangat panas, isinipun tengandhapipun nanah getih ngaten nika lajeng jerit. Nah nika ingkang disebut syahik ingkang angka kalih. Mesti nek ngaten niku mesti dilemparkan kepada sesuatu yang tidak enak, ingin jerit mesti nika ingkang disebut syahik ingkang angka kalih. Wahia tafur, dan dia tafur. Tafur menika ngaten. Menawi ibu-ibu menika nggodhog toya. Nggodhog toya nggih teng panci ngaten nika. Lajeng umeb dugi umeb. Mangke begitu umeb menika dicemplungke kacang ijo. Nyemplunge kacang hijau segenggam misalipun ngaten nika. Kinten-kinten napa kejadianipun? Kacang ijonipun menika mengelupas. Kulit ijonipun menika anu nggih, mangke ra ucul ngaten nggih. Ucul Bapak Ibu sekalian, ucul. Nika ingkang disebut tafur. Kados kacang ijo dicemplungke teng toya ingkang umeb. Menika ingkang disebut tafur. Kita bayangaken menungso ingkang dicemplungke. Menungso ingkang dicemplungke teng jahanam menika dados tafur. Naudzubillah. Naudzubillah min dzalik. Mengelupas Bapak Ibu sekalian, kulitnya mengelupas. Semuanya mengelupas, masyaallah. Rambutnya Masya Allah nggih. Mboten saged mbayangke, semuanya mengelupas. Tafur menika mekaten. Tafur menika mekaten ya Allah. Semuanya tafur nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita lajengaken ayat salajengipun. Ayat 8. Takadu tamayyazu minal ghaidh. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Masya Allah. Takadu, hampir-hampir, tamayyazu, pecah, tamayyazu, pecah, minal ghaidh, karena marah. Takadu, ya Allah, Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, neraka menika begitu menerima orang menika marah Bapak Ibu sekalian. Ghaidh menika ngaten. Teng bahasa Arab marah menika wonten kalih. Setunggal ghadab. Angka kalih ghaidh. Nggih. Ghadab menika marah biasa. Nggih. Marah biasa. Menawi ghaidh marah ning dugi napa nggih ireng. Mukanya saking marah dipendam, tadinya dikeluarkan, menika naminipun ghaidh. Ghin ya dha niku ghaidh. Marah yang memuncak nggih. Marah yang memuncak niku naminipun ghaidh. Begitu dimasukkan orang neraka menika ghaidh, marah. Takadu tamayyaz, dan hampir-hampir saja neraka menika pecah gara-gara kemarahan piyambakipun karena dimasukkan orang yang tidak mau beriman terhadap Allah Subhanahu wa taala. Marah neraka menika Bapak Ibu sekalian. Dados sampun ngira nek neraka menika benda mati dicemplungke napa-napa meneng mawon, sing obah menika geninipun boten.
Nerakanipun menika makhlukipun Gusti Allah. Bisa bersuara, bisa marah. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Nek kita mirsani kali misalipun winongo menika nggih meneng mawon, gitu, meneng mawon. Gunung Merapi nika nggih meneng mawon. Lajeng laut teng Parangtritis menika nggih meneng mawon. Ketinggalipun mekaten, tapi nanti dia itu akan bersaksi. Akan bersaksi. Siapa dulu yang datang dan menginjak tanah ini dan dia berzikir kepada engkau, saya akan menjadi saksinya. Atau niku Bapak Ibu sekalian. Datang ke Parangtritis. Joget-joget to mriko. Mboten berzikir kali Gusti Allah. Niku kita tuh saksi. Dulu datang ke sini si A dangdutan. Misalnya pun mengatakan, Alhamdulillah min dzalik. Semua itu menjadi saksi Bapak Ibu sekalian. Termasuk nyun sewu karpet yang diduduki panjenengan menika, saknika dados saksi. Dulu sebelah sini saya diduduki oleh Pak Pargi misalnya pun ngaten niku. Dados saksi Bapak Ibu sekalian. Al-Qur'an ingkang panjenengan cepeng menika mangke dados saksi. Dados saksi. Mukena yang dipakai, sarung yang dikenakan, peci yang dikenakan, semua dados saksi. Sakniki tidak bisa berbicara. Tidak bisa berbicara, nanti di akhirat berbicara. Demikian juga neraka. Neraka layaknya seperti manusia sekarang, punya perasaan, bisa marah. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Nggih. Takadu tamayyazu minal ghaid. Kullama ulqiya fiha faujun. Kullama semuanya ulqiya dilemparkan fiha ke dalamnya faujun. Faujun menika rombongan. Nauzubillah min dzalik nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Dados tiang-tiang mlebet teng neraka menika nggih rombongan. Mlebet teng surga nggih mangke rombongan. Rombongan Bapak Ibu sekalian. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Nggih. Nanti orang-orang menika mlebet teng jannahipun Gusti Allah menika zumara. Zumara menika rombongan. Rombongan pengajian saking Patok Negoro. Rombongan mlebet teng surganipun Gusti Allah sedanten ngoten niku. Amin ya rabbal alamin. Mangke neraka nggih sami. Rombongan orang-orang tukang mabuk. Naudzubillah, naudzubillah. Rombongan orang-orang pezina nyun sewu. Mangke rombongan fauj. Fauj menika rombongan Bapak Ibu sekalian nggih. Dados masyaallah nggih. Mila Bapak Ibu sekalian, pelajaranipun menapa? Pelajaranipun kalau kita masuk surga jangan mau sendirian. Sampun piyambakan Bapak Ibu sekalian. Ajak tetangga, anak, istri, simbah sinten mawon sesarengan mlebut surganipun Gusti Allah. Sesarengan Bapak Ibu sekalian, sekeco. Karena surga itu luas sangat. Neraka nggih sami. Neraka nggih sami. Jadi berombongan-rombonganlah kita nanti masuk ke surganipun Gusti Allah. Saged mangke Bapak Ibu sekalian, misalipun panjenengan sampun mlebet surganipun Gusti Allah. Panjenengan padosi Pak Jamal kok dereng wonten. Panjenengan ajak tundang Pak Jamal, ngoten niku. Kelingan mangke. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Karena teman di dunia ini akan menjadi tetangga kita di surga. Dados konco kita teng dunia menika, mangke insyaallah dados tangga kita teng surganipun Gusti Allah. Mila kita nika kempalipun kali kempal tiyang ingkang sae-sae Bapak Ibu sekalian.
Karena nanti akan menjadi tetangga kita di surga. Nggih. Cobi mawon. Nek biasa awor nyun sewu. Awor kali tiang-tiang ingkang awon. Kita saged kok kegeret-geret dados awon. Saged Bapak Ibu sekalian. Kebawa-bawa jadi orang yang tidak baik Bapak Ibu sekalian. Rugi kita. Hidup cuma sebentar, di akhirat selamanya, tapi kemudian yang selamanya itu kita di tempat yang terhina. Na'udzubillah min dzalik. Mending kita itu hidup di dunia yang sebentar ini bergaul dengan orang-orang soleh, mangke dados tangga kita tempat yang mulia teng surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Menika Bapak Ibu sekalian, dados kanca niku penting. Berteman itu penting. Berteman dengan orang-orang soleh menika sekeco Bapak Ibu sekalian. Kados kula menika remen sangat kempal kali panjenengan ingkang solih-solihah menika. Saya senang sekali ngaten nika. Karena saya menganggap ini adalah saudara-saudara saya di akhirat mangke. Amin ya rabbal alamin. Makaten. Bapak Ibu sekalian, kita lajengaken sekedik. Sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Lajeng ditanya mereka itu oleh malaikat, khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Apakah ketika kamu di dunia itu tidak ada nadhir, tidak ada orang yang memberikan peringatan, tidak ada rasul, tidak ada kiai, tidak ada ustadz, tidak ada ustadzah yang memberikan peringatan kamu sehingga kamu masuk neraka? Ngaten niku Bapak Ustaz. Ditanyakan oleh malaikat. Ditanyakan oleh malaikat. Pertanyaan menika sebetulnya bukan untuk dijawab. Bukan untuk dijawab. Tapi pertanyaan untuk menghinakan mereka. Biyen urung ana wong sing ngandani kowe apa? Niku tidak perlu dijawab, tapi pertanyaan untuk menghinakan orang yang masuk neraka mereka. Nauzubillah min dzalik. Jadi ada pertanyaan yang memang malaikat itu maksudnya untuk menghinakan orang yang masuk neraka menika. Nadhir menika mekaten. Peringatan, pemberi peringatan. Asal katanipun menika, nadhir menika suara yang ditimbulkan dari anak panah. Wonten Jemparingan nggih teng mriki. Menika menawi dipasang napa busur wonten anak panah, maka ditarik wonten suaranipun mak nyik ngaten nika. Niku naminipun nadhir. Niku naminipun nadhir. Apa maksudnya Pak Jamal? Maksudnya kalau ada orang berburu di depannya mungkin ada kijang, ada kambing dan sebagainya. Peringatan kijang, peringatan kambing bahwa kamu akan dipanah. Ngaten nika. Nadhiripun menungso mboten kok dipanah riyin. Tapi ceramah agama menika nadhir. Kanjeng Nabi menika nadhir. Ngaten nika. Apakah pernah didatangi nadhir? Pernah. Tapi fakadzabna mangke teng ayat salajengipun. Ning wektalipun men telas ketinggalipun nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Tugasipun Rasul menika kalih. Sakjanipun kalih mawon. Setunggal basyiron angka kali nadhiron. Basyiron itu adalah memberikan kabar gembira. Orang-orang yang beriman, kalau kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya, kamu berbuat baik, nanti kamu akan mendapatkan surga. Niku basyiron. Lajeng wonten nadhiron. Niku orang-orang kafir, kamu tidak mau beriman kepada Allah, itulah akibatnya kamu akan masuk neraka. Niku nadhir. Jadi tugas Kanjeng Nabi menika kalih.
glondonganipun kalih nggih, basyiron wa nadhiran. Dua-duanya ditanyakan oleh malaikat, apakah belum pernah datang kepadamu nadhir? Belum pernah datang peringatan kepadamu. Peringatan menika mekaten Bapak Ibu sekalian. Wonten menawi tanggal 17 Agustus menika wonten memperingati kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus 1945. Kenapa disebut memperingati? Karena orang itu sudah tahu, makanya diperingati. 17 Agustus 45 menika wonten proklamasi, kemudian setiap tahun diperingati karena orang sudah tahu. Nggih. Nek tiyang dereng mengertos bukan memperingati naminipun. Apa? Pemberitahuan. Nggih, dados benten karena orang itu sakjanipun sampun mengertos, inilah orang-orang, kamu itu kalau seperti ini masuk neraka, kalau kamu berbuat begini itu masuk surga. Sakjanipun sampun ngerti, sakjanipun sampun mengertos. Tapi karena orang itu tidak mau menerima kebaikan, maka diperingati dengan kata nadhirun, diperingati. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian hingga kula hormati, menika tuki ayat 8 nggih. Masya Allah, mudah-mudahan mugi-mugi mawon wonten manfaatipun dan kita terhindar dari nerakanipun Gusti Allah. Kita semuanya nanti akan dimasukkan ke surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.